alon ae Mas, alon. Alon ae kebanteren. Hai, hai. Hai. Hei, Pak Kol. Hei, hei, hei. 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 Hey. Pak, jenengan kali niki bareng. Hei, hei niku bareng. Oh iya. Hei, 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 hey. Bareng. Lah iya. Bareng kok. Wis bareng no. Kene iki hei ngono lho. Wong kene aku ya wis hei ngono. Bareng iki. Hei, hei, tetep langsung. Hei, hei ngono bareng. Ngono, Pak. Hei bareng ngono. Iso ora, Pak? Iso ora? Iso. Hei, hei ngono bareng iso ora? Wis bareng. Jenengan niku pripun to? Iki ku sing di sini lho. Pundutan-pundutan termasuk pundutane Bapak Marsono kok diaturake. Ya. Sing baku saiki panjenengane Mas Titik Kluthuk munggah pentas ya nderek ngregengke swasana. Monggo aku tembangi manut kanca-kanca. Nyu Kusuma Wardani. Monggo dadoske Mas. Ya. Wah, asik. Luar biasa, Mas. Alhamdulillah sukses mboten kados dalu menika, Mas Iko. Anggih, wah, ditimbali priayi ndukuh ya, Mas. Amin. Ya, Kecamatan Gondang. Mesine warga masyarakat niki pun mboten asing lagi. Wah, untuk panjenengan berdua. Kula niku ngantos pekewun jer ditimbali terus saben tahun. Terus kula niku ajeng paring piwales menapa yen mboten doa untuk warga masyarakat Dukuh Sedayanipun, Mas. Amin. Nggih. Mugi-mugi saged to sehat bahagiat sedayanipun. Amin. Mugi-mugi kathah rejekinipun. Amin. Mugi-mugi kaangkat anggenipun piyayi dukuh ingkang nandang gerah, gerahipun inggal sirna. Amin. Mugi-mugi ulu pametu para kaum petani wonten ing dukuh ing benjangipun saged to melimpah ruah. Amin. Rezeki turah iso nggenutake anak sekolah neruske kuliah insyaallah iso budal ning Mekah lan Madinah. Allahumma. Amin. Wah, muga-muga anggone le bersih desa ilango sukerto sengkalaning desa bisa plek ketamplek tir kesentir kentera ning kali Bengawan Danalaya. Gembili panganane penyanyi telo panganane yoga sarden senengane para sinden geplak panganane pelawak batang niko pangananipun dalang. Kowe iki mbok aja mentek teko aku kok batang-batang ne lho pisan. Lah jenenge duwe pitik urip apa yarpe kolu kok iso. Wong nggih nggih. Saya tak iki mang agemane anyar nggih. Loh, jenar. Wah, hebat. Mulane kula niku ora nek semangat. Napa, Mas? Potong neh enggak. Boten. Kula niku lak pun Pak pikantuk waris saking bapak. Ora. Nek dadi seniman kuwi iso ngajeni raga. Ajining raga gumantung saka busana. Kula setiap kali penampilan kalau kula sama Mas Joko itu nah, selalu berganti busana. Karo meneh niku kula mung memberi masukan kok, Pak. Napa? Jenengan niku lek ngukur baju niku mbok disesuaikan. Pripun? Lek jenengan pantes pas nggen gulu nggih pas tepat. Mas Kluthuk kok kaya gegeden ngono. Oh, nggen gulu. Jane nggih pun kula lemokke lho. Pun kula pakani katul isu. Lho. Mboten yo ora iso lemu-lemu lho ya niku. Permasalahanmu wedhus. Nek lak tetep ketawis pas. Lho, lagi wasis to. Ngayuk Joni to niku. Sajake ketoke merabu. Lho, merabu. Nek rat niki lak kesih keturunan darah biru. Kula niku darah biru. Dadi keturunan kraton ya? Kraton. Kula niku titel kula RM. Wah, Raden Mas, rosokan menungso. Kok rosokan menungso pripun to ya isih diangkat derajat. Alhamdulillah teng dukuh. Nggih. Wah, jebul yo gone jenengan nek sing omahe kene to. Lho, lah kene. Mas Eko itu layakno Pak Eko ki ternyata itu main di mana-mana. Itu saya itu baru tahu bahwasanya yogone Pak Eko, pengrawite Pak Eko itu ada warga yang asli si Duko sini. Nggih, nggih. Hebat. Kok ngertos sampean? Tapi main nggo omah dhewe iki ning kene. Omah dhewe pripun ini memang fasilitas sekolahan ngono lho. Disekat niku. Mas Eko ki kreatif. Musisine hebat. Kreatif panggung e biasan. Eh, Pak, kok dilek kudanan nggo payung benar saya, Mas. Nggowo wit dhewe ngono to. Rumang samu. Niki lho, Mas, acarane bersih desa. Lah, wis rasah diomongne bersih desa iki wis insyaallah ngomongi bersih desa, bersih ki resik desa ki desa utawa panggonan
Lek wis ngene kene bersih desa, insyaallah desa Ndukuh iki bakal resik sembarange, tegese resik sembarange, resik penyakite, resik bilahine bakal teko kesehatane lan bakal teko rezekine. Amin amin. Amin. Kepala desane sampeyan wis tepung nggih. Loh, kalih kula ya plek no, Pak. Pak Cu. Loh, Pak Cu. Oh. Ya jelas lho. Pun kenal to. Pak Cu. Loh. Pak Cu ora kacuk kok iso. Pak Cu. Lah ya Pak Cu. Nyeluk mokak ngono. Pak. Nah, wis enom ya kupingmu bosok iki. Lah mun nyeluk kak kok mau. Pak Cu. Kayak jangkome. Pak Cu Sindu Wiyoso. Pak Cu Sindu Wiyoso. Beliaunya lenggah. Menika lho. Ngagem busana kejawen lho, Mas. Lho, nggih lho. Menika Pak Cu. Endi? Ngagem rasukan Surjan Ngayogyakarta warnane coklat. Gambare lurik. Sampeyan tingali. Bajuke lurik, lurik, blangkone murup, murup kecilien. Blangkone murup. Pas gon bathuk ini murup, Mas. Kayak wong nyuluk kodhok kok kadang. Pak Sindu. Pak Cu Sindu Wiyoso. Pak Sindu. Piyainipun jawi sangat. Jawi sangat. Okay. Ini bahwasanya sudah bisa dikatakan beliau adalah sosok pemimpin desa yang menjadi barometer lurah-lurah Tulungagung. Amin. Sudah terbukti, Pak. Uang ki rasa diwe maneka warna, ora rasa diwe omongan. Okay. Tapi rasa randuning badan sing agem beliaunya. Ini sudah menunjukkan bahwasanya itu karakter beliaunya, Pak. Umpamane ngagem apa le? Ngagem Surjan sing rupane lurik, lurik, lurik iki saka tembung lurah iki ora lurus tumindake ora gelem lirak-lirik. Oh iya iya. Lurus tumindake ora gelem lirak-lirik tegese anggaran kanggo iki, anggaran kanggo iki insyaallah bakal di bakal kasihkan. Iki nyambut melu-melu iki ya. Rusuh iki. Arep melu omong ira entuk. Bakal dialokasikan terhadap tempat-tempat yang bener-bener itu membutuhkan. Ora nyeleweng. Nyapa kok Pak Lurah ngagem blangkon? Engko lek nggae helm kok dikira pemadam kebakaran. Contohmu ki tenanan mau pas agem. Blangkon ki sebagai lurah, pemimpin desa. Blangkon ki blang-bleng kudu klakon. Tegese blang-bleng ki aspirasi masyarakat itu harus ditampung terhadap beliaunya. Dadi aspirasi masyarakat ki okay lho Pak. Iki butuh iki kurang iki butuh iki. Beliau sebagai lurah itu harus bisa mengontrol atau bisa menampung aspirasi masyarakat. Bener banget. Mula jenenge lurah ki apa? Lurus dan terarah. Rungokno Pak Eko. Kowe kok ngomongnya aku yang nguyai Bayu Segoro ngelabur langit to, Le. Lha nyapa? Lah aku ya dua periode kok. Kok sik kok omongi rungokno Pak Eko. Rong periode pembangunan ra cetho ta. Ana iki cetho ya, Pak. Cetho. Joglo ae ape. Perubane awake dhewe mbiyen rene saiki iso ya ape. Gapura ya anyar. Ngarepe nek Garuda Pancasila. Iya, menandakan NKRI. NKRI harga mati Pancasila sakti. Ngarep balik desa kurungan tok lho apa. Biyen. Kurungan sing ngebru isi rahmu. Kan nesu lho panjenengan. Wong sing ngomong sing diomongi aja aku, umum untuk umum. Lah ya kan umum Pak Eko. Saya kan berbicara umum lan jenengan mancing piyambak. Nggih napa to? Saya berbicara Pak Sindu lho niki. Lah sampean mangmune ngono lho Pak Eko. Lho lha nggih. Saya kan menunjukkan sing apik ki contonen ngono lho Pak Eko. Nah. Sing elek aja digawe. Nah, mulane nek bojomu elek ning omah, golek sing apik ning jaba. Jaba. 350 jos wis aku. Jaba to iso. 350 jos. Oh koyo mah kelar kok iso. Kita itu online ya. Enggak. Pak Sindu menika. Pak Sindu menika. Iya tak bener. Pun trep lan terwoco. Nah, pun sebagai pimpinan desa, desa pundi menika? Dukuh Pak Eko. Mula anggenipun Dukuh menika saged berkembang pesat, terdukung dengan adanya para staf-stafipun. Nah, bucareipun, stafe kabeh iki nggih lurik kabeh Pak Eko. Seragam, ora nek betane ndi lurah, ndi carik, ndi perangkat desa. Nah iki, klambine padha Pak. Imbuh wis lunas purung aku mudeng kabeh. Ngawur kene iki. Ya wis ana anggarane dhewe no. Dukuh iki paling sugih lho Mas. Kerajinan swadaya masyarakat ya maju. Home industry maju. Lho iki lho. Apa nek Dukuh? Lho, kliki niku pring iso dadi kerajinan, iso dadi ceting, iso dadi jaranan. Ngriki, Pak. Gedek lho, ngriki produksi ngriki. Malah roh ngene. Lah roh lho niku suguhane sake ngriki kakean pring suguhane bongtok teng niku.
Pripun jenengan iki? Wong bangsaku kok. Kulane kene iki kaya. Ngono lho. Patuh nek mati jadi mbah. Aku mati gelem bunjal ya rasane. Mulane Pak Lurah niku nuwun sewu bengi niki mboten eman. Ngentekke ragat golek nikmat ben ora kena laknat. Amin. Ngoten lho. Minca Allah slamet donya akhirat. Amin. Ngono. Lancak piye? Lancak kabeh warga masyarakat. Nggih. Mula ngene iki pamrih apa to sedekah lilah to Mas. Bener. Genahe balik desa iki kanggo apa kok ora ngerti. Yo pertemuan. Yo bener balik desa untuk pertemuan. Wadah. Wadah. Nah, untuk menampung aspirasi masyarakat, warga masyarakat nglumpuk ning kono musyawarah untuk mencapai mufakat. Gila, Pak. Gila, tungokno Pak kok. Mula mulane jenengan niki digoleke harine napa? Sabtu, Sabtu iki kanggo pangiling-iling dina kuwi aja disawang dinane nanging disawang arti dari hari itu bagaimana. Nah, hari iki kuwi apa artine? Sabtu kuwi insapa barang sing wis kewetu. Mula lakon-lakon sing wingi sing elek aja dibaleni. Ingatlah kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Iya, iya. Ini lho, Pak. Sabtu malam Minggu. Ora nutut. Lah bocah mau plunga. Mas, menungso kuwi termakan usia. Nek sik enom ngene iki pemikirane ya iso cak-cak. Yen wis sepuh ngene iki piye? Kos tuwa. Lah mu nyepuh nek aku. Usia aku karo awakmu lho, urung sepiro wae. Urung karuan yen ketoke sepuh ning pikirane iso kaya cah enom. Nah, ya kuwi. Lho. Kok sok kala sing rupane enom ini sok kala pikirane iso kaya piye sepuh. Ning lek Mas ngidik iki aku ngerti kok, Mas. Senajan isih taruna. Cara kasepuane le mikir iki lahir batin. Loh, awakmu ki durura tuwek. Sosok omongmu ceblang-ceblung ndak tak kena di gugu. Ngono lho. Tanggung jawab kuwi aku ora ngerti urusanmu kuwi. Dadi once-onceane kata iki mang penak Mas kritik. Nek kula lak jelas to, Pak. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Iya. Yeah, yeah. Mula bengi ki nanggap wayang gelar gamelan. Gamelan ki saka ziarah agama mbiyen, gamelan ki gawe amaling liyan. Gamelan gawe amaling liyan. Mula niki sedekah, Pak. Betul lho. Uangnya kesuksesannya seorang pelawak. Nggih. Lek sok nggondeli utawa gandoli sarunge kiai ngene iki. Lah iki ndekne aku tau gandoli sarunge kiai malah melorot ra katokan kok kiai. Sampean kuwi nek kepengin dadi santri ya tetep nyantri marang para rama kiai ngono lho. Pengin iso dalang ya kowe gondelono jarike dalang. Ngono. Ora cengengesan iki. Melotrok-melotrok. Saiki penemumu apa? Lek wis Mas Kritik iki mah ngomongne setu. Ini sapa barang sing wis kepetu? Lah iki. Saiki lek minggune piye le? Malam minggune. Hah? Minggune. Ki tanggal piro? Kok tekok tanggal? Tanggal. Loh, lah kok ya pengen tekok ngeten dadi ben ora ketok lek niki tanggal pinten niki saniki? 28. 28 apa 27 niki? 28. 28 ki angkane pinten? Loro karo Bolu. Iki tanggal 27. 28 sesuk. Eh? Sembarang wis, golekno sembarang. Tanggal piro, Pak? 28. 28. 28 ki angkane 2 karo 8. Yen dijumlah 10. Angkane 10. 1 karo 0. Yen dijumlah 1. 1. Lah niki. Bersih desa Dukuh. Yen aku goleki utawa ngonceki tanggal 28 yen dijumlah 10 angkane 1 karo 0 yen dijumlah 1. Tegese 1 ki aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Siji. Kowe iki omonganmu subukan Allah wa taala mau jii ya kalah lho Gus. Omonganmu ora mbok wangi disesuaikan tenan kita Mas iko. Jii kalah tapi lak aku pindah kletek. Tegese wong urip ki aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Manembah marang Gusti lang hidup bermasyarakat. Mulane ana sing darane ujare para winasis kita hidup itu harus berhablu minannas hablu minallah. Ya manembah ya hidup bermasyarakat. Wah, lu ngono Pak Eko? Bener. Ramutuk sampe siraman rohani Pak. Jenengan kedah wonten. Aja meneh kok siraman rohani yen kowe sesuk-sesuk teko nang aku tak siramaki ndasmu kowe. Maksudnya siraman rohani santapan jasmani. Santapan jasmani dengi bojong tak santap ini dok. Kok bisa? Enak lho Pak. Apa ayo gulit no Pak. Temu nopo niki? Loh. Niki wet nopo niki? Loh. Ketapang. Ketapang. Mulanya wes pas. Wayang bengi iki ana wet ketapang sing ora diketok ning dan kanggo hiasan wayang bengi iki. Mergo iki wes nemu sasmito utawa filosofi kanggo warga masyarakat Dukuh kene iki Pak. Ora sang ngomongne wet.
ngomongnya asmane Mbah Lurah. Sapa? Mbah Lurah Cuk, C U K. C iki cocok usaha, U iki usaha, K iki kreatif. Dadi Cuk iki utowo Cuk ya, aja Cuk lho, Cuk. Cuk iki cocok U iki. Lah malah mbok jelaske kok. Loh, ndak ini takutnya penonton itu mempunyai asumsi sing negatif lho. Dadi Cuk iki C U K, C iki cocok ki U iki usaha, K iki kreatif. Beliaunya cocok dadi pemimpin usaha untuk menjajarkan masyarakat dan kreatif menjadi lurah. Welak, elak, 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 apik, apik. Sampean ki piye to? Bu Carik jenenge Bu Suci, Susi. Sapa? Sapa, Pak? Suci, Suki sugih rasa. Bu Carik ki lek sugih rasa, Carik ki cekelani dhuwit. Lek ora sugih rasa, kuwi bakal dhuwit dintekne dhewe. Loh. Tapi sugih rasa beliaunya andap asor, iki duduk dhuwitku, iki dhuwite masyarakat. Kok karo Bu Suci kaya telat tapi ngono. Karena aku suwi no 3 taun ngawur. Ci, ci. Ciki cita-cita. Cita-citanya untuk menjahterakan warga masyarakat Dukuh. Dadi Bu Carik itu loyalitas selalu ber cita-cita untuk menjahterakan warga masyarakat Dukuh kene iki, Pak. Kok ya temu to sampean iki ya. Nah, ora iki ilmu tuwek lho iki. Sak temu-temune. Ketua panitiane Bapak Subagio. Subagio su iki saka tembung supel. Ba. Bagi bahagia selalu, cerdas ae. Gi. Giat. Yo. Ora oki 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 ora lali. Bocah iki cerdas. Dadi suki supel, gigi giat. Ba. Bagi bahagia, oki ora lali. Sampai muni sak muni iki cerdas, cacek Pak. Utekku iki pinter ora. Lho, iki encer kok utekku. Utekku iki encer Pak, saking encere dledek kok kuping. Encer Pak, utekku encer Pak. Lho, lho. Ayo. Cami golene aku. Aku mek memandang dari belakang kemampuan iki. Dukuh desone. Dukuh, du. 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 Dukuh. Ini hebat nih kata-kata bagus. Dukuh. Dukuh itu ada D-U-K-U-H, ada 5 huruf. Dukuh ini D-U-K-U-H. D, dimanapun tempat, Dukuh itu selalu dikenal warga masyarakat Tulungagung. U? Usahlah bingung warga masyarakat Tulungagung sing manggon ning Dukuh kene iki, insya Allah ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Iya. Kak Pak. Anu ka? Kalem-kalem ya tak mikir. Ajare cerdas. Ya ya cerdas ya tapi menungso ki ya kemampuane terbatas ngawur. Jare mesin kok iso. Ka. Ka menika sok tembung kajian. Siraman rohani. Kok melu-melu ya. Kok panggah siraman rohani. Nah kajian ya rap. Wong sregep islami kagamis napa enten Pak. Kajian iki saka tembung apapun bentuknya program dari pemerintah desa insya Allah bakal diikuti oleh warga masyarakat. Amin amin. Aku bengi iki mbok kalane. U saka tembung usahlah bingung. Wes. Usaha. Iya. Wes ya usaha. U iki saka tembung urusan. Iya. Urusanmu ya urusanku. Ini yang bisa dinamakan hidup bermasyarakat. Okay, okay. Urusanmu ya urusanku. Jadi tidak ideal apa? Tidak individu dan tidak idealisme. Hah? Harapan kedepannya sakwise ngeneke gelar wayang bengi iki ndareke jenengan Pak Eko sing dadi dalange bersih desa Dukuh, warga masyarakat Dukuh secara khusus secara umum warga masyarakat Tulungagung uripe bakal gemah ripah roh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Min. Apik mulai gawe gonggongan iki pe. Ora nutut sampean ngene iki Pak. Kaos kaki malah jebol iki mbok gawe. Astagfirullahaladzim. Mas Eko ki apa wae ki nuwun sewu. Piyayi ki nek ndudhoke irit ngene iki, Mas. Ora irit. Ora kok semugih tumbas wis saged mundhut iso. Ning krana beliaunya itu manajemennya bagus. Kula kaos kaki ki nek nganti urung jebol kabeh urung salin. Nah. Lah ya no cawete ya ngono ya. Lah jenenge irit. Lah rong dredet ya rong gas. Ngono lho. Tapi kalau tak kali, guyon kali Mas Luduk ngagem ngambil menapa menika properti ini pun gak Mas? Iya Pak Eko. Napa? Menawi pareng ngambil kendangnya pun setunggal, jidor setunggal. Oh iya. Kesanipun menika lah desa religi toh Mas. Daerah ngriki niku pancen usum banget toh Mas. Nggih, mulo niku ya seneng banget nek enten jidor. Mriki lak hadroh wonten. Hadroh. Nggih. Budi iki ya. Ngetere drame karo ngecek tapuk iki. Kuwi ora ngece, Mas. Pitrah salah kedaden ngono lho.
Pak Eko ini kita tunggu. Tapi Mas Bud, yang junjung ini Mas. Gini, anu Mas, ecek. Nah, alhamdulillah. Ngeten. Niki yo kabeh nu nyambut gawe yo. Tim ini penting ya, mana-mana. Lah iki Pak Yudi ora mampir to mampingi Pak Yudi kok yo. Mas Eko badhe nderek nyekel. Niki ecek. Nah, biar menyatu. Grouping ngeten. Nggih, ngeten lah grup. Jo kritik. Yo bare niki tidak dikai peran sing ngaplok kok main ngecek. Mas. Sak niki ngeten iki. Berharga lho, Mas. Bentar, jangan. Sementing lah grup Pak Eko. Aja niku adik grup. Jangan pun lali enggak nih. Ewer. Aduh. Kuwi iso nutak iso. Pangapunten nggih, Pak nggih. Nggih. Riyen Pak, riyen kula riyen. Masya. Di jajal riyen. Aduh. Kene Mas Darmaji. Das barang buat tutu iki lho iso. Sareng ya, Pak. Menika budaya kuno nanging Jai Dukuh Tasik nginget-nginget, Pak. Pak. Pripun? Modele kaya ra terus dolanan. Iki nyambut ge lho kok. Aku iya su. Cak. Kaya ra terus dolanan. Jajal, ngene jajal, tempone pas ta tempone. Aduh. Tatakno tanganmu ecek-ecek ngene. Iya ngangu tukang ngangu. Ora ngono. Iya lah ngene. Ngono, karo nyanyi. Were. Sak ngamen. Asemi. Yo. Ayo. Budale piye? Kose alon-alon. Nang bablas adan. Enggak. Tapui lambemu. Wah, asik. Nun sewu lho Pak Eko nggih. Menika pamundutan saking Pak Lurah. Cuk. So ben. Cangkemmu tak katembak. Ayo, ora. Ayo cek. Wah. Cek isu rasane Jepun ya. Hey. Alon ae, Mas. Alon ae kebanteren. Semangat kok bos. Semangat yo semangat alon wae lande. Oke. Lale alon-alon gak bahaya ta. Hai. Hai. Jenengan seneni tau yo ora kompak lho. Lah sampean ngejak alon aku ora wenang nyeneni nek karo standar suarane saya. Hei ngono lho. Engko yang ngenteni aku sih. Lho wis teko dinteni apa? Lho. Mas sing ngenteni kendangku iki lho. Oh iso ayo. Yo. Eh Pak Kol. Hei. Hei. Pak, jenengan kali niki bareng. Hei, ini niku bareng. Oh iya. Tocok dah gentung-gentung. Hei, bareng. Waduh, wong loro padha pekane iki. Apa? Pekok. Sementing BRR piye? Apa kuwi? Bayaran. Bareng. Bareng. Hei. Bareng. Lah iya. Bareng kok. Wis bareng no. Kene iki hei ngono lho. Wong kene aku ya wis ngono. Bareng iki. He tatok langsung. He ngono bareng. Ngono, Pak. He bareng ngono. Iso ora, Mas? Iso ora? Iso. He ngono bareng iso ora? Wis bareng. Jenengan niku pripun to? Iki ku sing ngisini lho. Kene sing senene kula mesti. Sing ngisini iki malah awakmu. Lah kene ora bareng lho sing senene kritik kula mesti. Dikira kula sing kleru. Yo.
Hei, ayo. Hei, bareng. Pak, ngeten Pak, kula dudai. Aja mbok seneni, iki piyai sepuh. Pene mbok seneni mutung. Susah lah, kualat tau weh. Ini wong tuh kualat. Kualat apa, patang dirus watuk dewe aku. Mengkene pun wanten hater-hater. Tak dong, tak dong, tak dong. Tak gendung, gendung. Hei, hei, bareng. Tak ada loh. Hei, hei, bareng. Iya. Sini. Iya. Sini serani kulangat ini. Sampah niku. Sing kompak niki di video lho. Iya. YouTube niki netizen mesti ngelok niki. Ora kompak. Pokoke hehe ne bareng. Hei, bareng. Serius lah, aja guyon lah. Pak, niki ngenteke jam lho mik ngene to. Ngomongi. Pancen dia bentek nang bar. Ayo serius. Ayo tenanan. Hehe, tenanan. Iya. Hei. Ana ula ulane luwing. Ula luwing rambat nang kuping. Kondisi sik Pak. Rambate ning wit blimbing sik ya, Pak. Kondisi wit blimbing sik. Nang kuping piye kondisi? Wit blimbing sik. Kene iki aku kobong ning aku. Wit blimbing sik. Wes. Iso ngobrol. Ngono iki aku tulisno sesuk. Tulisne piye wong ngejakmu arang-arang kok. Tulisne. Ngene iki aku sentek. Ketek sakepan. Ngene. Sing sini. Kuping. Allah Rasulullah. Matur nuwun dateng Bapak cu ingkang sampun kepareng animbali kula namung saged memuji mugi-mugi Pak cu kathah rejeki Allah eyo geget-geget dalan eko iku to kuwi ora tak grup. Matur nuwun masyarakat dukuh ingkang sampun sami rawuh empun lali kabeh do ewuh ora suguh tapi kabeh padha gupuh Allah eyo Rasulullah kok magak men iki kok janan angel Atok-atok unine tekek mas sandal kayu jenenge teklek telo garing jenenge gaplek wong wedok metu bengi jenenge kok banter dhewe to kene iki kene banter dhewe iki betah melek kok iso alah Rasulullah ayo ya iki ana ula ulane dumung ula dumung rambat neng uwit jagung ngono lho
iso ya. Ana cah wedok atine bingung ulon dengong terus nyokot irung. Ana ula ulane cabe mas iko. Ula cabe mangani tempe. Ana sinden rambute diore. Ulon dengong terus nyokot lambe. Ana ula ulane sawo pak iko. Ula sawo ngombe banyu tawa. Ana arek wedok rambute dawa. Ulon dengong terus nyokot dodo. Ana ula ulane diwel pak iko. Ulo diwel ketok emrungkel. Senengane mrambat ning gone kabel. Ulane ceblok terus nyokot udel. Ana ula ulane luwo. Ula luwo mrambat uwit jero. Ana arek wedok tuk lagi tenguk-tenguk. Ulon dengong terus ngalih. Sik kok ngalih iki kepiye tok? Ha kok dhuwur kok ngesel nyokot terus e. Ulone sing terakhir gak nyokot tok. Lah ngopo? Sungkan ulone. Lah kok iso sungkan iki lho? Untune lara. Oh iya rumah sakit. Wis. Iya. Usri. Bojone jenengan lho, bojone jenengan. Goleke dolanan jenengan tok lho ngene iki aja. Oh iya rumah sakit. Wis Pak, ngeten iki tinggal ngene. Wis gaduh-gaduh iki ya. Budaya kuno ya kentrung itu pengeling-eling yang sejatine iki ana kentrung niki budaya awake dhewe. Apa wis penting dinikmati. Nggih, Pak Eko. Nggih, teruske, Mas. Niki wau pepunden kula panjenengan Bapak Sumarsono Esa Sugirawo, Mas Ketua DPRD Kabupaten Tulungagung. Oh, nggih, nggih, nggih. Ngersaki caping gunung ben dipinangkani karo Iwang karo Puri. Siapa, Pak Eko? Anu, Mbak Iin karo Mbak Iwang ya. Iya. Sare-sare waton bikoleh. Monggo, Pak, kene. Iya. Kene iki wasaku tandanem lipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga plenceng ora pamit pit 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 pit. Wis tak mulawa. Kanggo mikir nek awake dirusak. Rasa jopo jero, jopo jero. Gandengan nih. Lah nek aku tembangi ape iki mau digaweke wae kok. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe wong ayu kok gawe minder. Kono. Eh? Mut, cintaku. Cintaku sekonyong-konyong koder. Oi, koder tak nggih, gawe liyane. Cintaku sekonyong-konyong ogleng. Ogleng. Ogleng sekonyong-konyong ogleng cintaku sekonyong-konyong ogleng karo kowe cah ayu nganti aku degleng. Lah iya kuwi Pak Eko cintaku cintaku sekonyong-konyong gendul sekonyong-konyong gendul yen rosinden bengi kok pengen nutul. Nah jajal. Ora pengen aku. Iya tau iki tembang lho. Tegese iki nutul rasane. Nutul niku tegese duding niku lho, Pak. Oh, Iwang. Nggih. Iki ana pamundutan saka beliaunya yang terhormat Bapak Dewan nggih, Pak nggih. Nggih, Pak Marsono. Pak Marsono iya. Dulu pernah nimbali ning daleme kae. Oh, iya. Kok mesti lali to, Tuk.
kula niku wis dhuwit entek lali Pak kula. Kok apa-apa dhuwit entek untu entek ora tau lali. Gak lali ya karo bojoku apa. Sing tua musuh tua ya sing nomo sono. Ya kene. Tua musuh tua kene oke. Tua klopo karek gandos tok. Ora masalah. Ngene. Coba Dok, sampean Dok, coba. Sapa sing jengkleng dhisik? Hah? Sing jengkleng dhisik sapa? Kene enom ya dinom kisik. Oh, nomne dhisik. Nganti-nganti ruang. Nggih. Aja tak obah nemen-nemen. Lho, bobot to, Nduk? Bobot. Pirang ulang? 2 bulan. Aduh, doh. Lah kok bobotnya apa kok bobot? Lah nyapa? Bobot kok nyapa? Itu bukan salah ibu mengandung. Iya, tapi salah bapak menaruh burung. Itu ngono. Ya manis mu jai. Saben bengi nyawa Se. Mbak Doni Mbak. Piye Mas? Viral tenan iki, viral. Piye? Wayange Pak Eko iso urip siji to. Oh, candelok. Kaget aku. Berarti ku dasyok nginang ini biwi. Urip siji. Tak kira warku dorone mana. Mas! Piye sajake. Dun. Eh pak, oke. Oh. Kono ya kudu sing siap kaya iki mang lho. Yen. Aku kok kowe sing muni. Jenengan. Gak bahaya ta iki. Yen amajang. Hamung karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning, janur kuning. Mas. Sedur. Ya. Ya. Ya, Mas jangan dulu. Piye to Mas? Sampeyan karo aku bolo lho. Dulur omongane. Suwi lho. Kumpul bareng suwi lho. Lah iya. Kendang ya. Mirang-mirang. Kaya Mas klitik karo Mbak Iwang mau lho Mas. Ya ngono. Omongane. Pak pengendangi klub ini kok dokternya kayak dadak. Ya, langsung dadak B. Cuk yang iki kowe. Yang beke rokokan. Oh, bapakmu ngene, kene bapakmu ngene. Eh, antem ane. Hei. Iki anake Mas Eko. Eh? Putrane Mas Eko kok iso? Mono palikmu lho. Ora sedo bapake nyabo kok iso. Palik. Lho kuwi palike gletak kuwi. Angger bar kalah ngeslot lah ngono kuwi. Kuning. Yo. Kok klutik ngono to, Mas? Jendak puwe enak. Lah panjenenganmu kok ora kepenak lah. Kula mawon penake. Cobi jenengan Dimas. Dang dulu dang. Ngono kuwi lho Mas. Agek kados mekaten menika sampun cemawis. Kok mak klutik ngono to Mas nek sampean. Sami kados klitik ngeten Mas. Sopan ngono. Mas Nang. Nggih. Nah, piyayi iki sing sopan, ora yak-yakan. Sapa?
Sebentar, Bu. Mal bapak. Ya kowe nggawa semangka barang ya. Semangka gundul mudengkul kuwi ngawur iki. Kembang wae. Sumpah. Sak arepmu lah. Aja nesu kok sak arepmu. Heeh, kok gak ngutung. Mas ketan kata-kata Pak Ali. Nyuwun renan penggalih para wiyaga saged to sayek saeka kati ing samangke saged kula jengkling kanthi sekeca penggalih panjenengan ngono lho jajak. Lah kepenak to. Sopan. Alah alah alah. Urung ngomong e lambemu wis ketok untumu se. Nyone goh pratikel panjenengan angin kula jengkling menika saged tanganmu yo karo ngene to saged nah gluting rono neh ngono nah kono tengen panjenengan sedaya nah kono pramila buri saged nah. Bukan bae mung mbok semak nyaut ya aku koyo dagangan goblok aku kono lho ngono lho. Wah, aneh rapi nduk, nduk aja nduk. Kaya iki nyenengke. Kok teko aku, apa Mas? Wis inden ngapalne tembang. Wirang-tang lah, bos. Yo, gak boleh gitu toh, bos. Iki termasuk aku hirang loh, bos. Ngawur iki, mbok kira aku terus gak ngatasi kok krak-krak-krak-krak. Bangen iki gak bahaya tau aku iki. Yo, apa rara iki? Bahaya, rek. Waduh, rek. Weh, jadi wangi tutuk kono. Tutuk kini, tutuk getak dok, yo. Aja gelem karo William. Beten. Iki pokoknya red rene iki, red rene iki. Ki rete jo kritik karo bu kritik. Nggih. Red rene krana ki bagane Pak Klutuk karo Blue Kutuk. Red. Kok Blue Kutuk to, Mas? Red tak busek. Red rene. Ngiler. Oh iya. Kowe muni red ngiler aku. Red. Ustaz Sanggagas, red. Aku nak red dhewe. Gue kelutik nih ora. Ustaz ora. Tenang. Aku semik jam. Mencari tuh sing dhuwur. Ayo coba. Oke. Panas. Ketek sak men iki saya mbleh. Ketek sak men iki gurih.
Oh iki mbok sing penak to Mas Bagong ngene. Tak ewangi ya. Mas tak ewangi Mas kene Mas. Anu cacah iki anu karo aku anu koyo. Wong tangki ya penak, cepi Mas. Mas Bagong. Gak tak ampir ngangkringan modele ngono kuwi. Tapi niki Kak, kula tak alim mbakiin. Yo, coba. Cengleng iki kok ngendi? Mulah, sebentar Mas. Panas sepel ya. Oh shit toh. Tung tak tung tung tak tung tak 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 tung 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 tung. Nah gila gila. Itu latihan ya, itu latihan ya. Loh kok shit toh, gue udah ngerti kok. Kita ya duduk grup. Iki saya urung kok. Ini dengan lo, ini grup, ini grupku. Dungnya terakhir B. B. Oh bapak mau. Tung ya. Tung. Kocohin. Iya. Kocohin. Ibumu. Nadian. Nadian. Wadon. Sarto. Suara suling. Memandang suara. Puspawarna kita sendiri satu bangsa apa duwe liyo ya oh minuman ne banyu gene enake jambe suru te jaman berjuang jurke lana yeah.
Neng Pak Mundut meneh Mas. Ulis sing dalu Pak Eko, ulis sing dalu niki dulur-dulur saking PSNU, Pagar Nusantu, Pagar Nusantu Dukuh. Request lagu Kembang Wangi ra iso dadi siji Nyiroro Kidul. Kagem Pak Eko mugi pinaringan rahayu wilujeng rezeki ingkang barokah sak rombongan. Amin. Amin. Matur suwun nuwun. Ya, weh. Iki saka dulur-dulur PSNU. Iki sing saka Wi Anan iki sing akeh Mas. Kata to, Pak? Termasuk Pendi. Pendi sinten, Pak? Dulur kula lanang. Pendi. Mas Pendi Dalang. Ya, Pendi Kuro Swara, Pendi MC komplit iki. Plosok kandang to. Plosok kandang. Bojo Suli kok. Lah iya, biyen plosok kandang, biyen dolane plosok kandang. Kopine rono. Iya. Mbak Lurah Tunggul Sari. Pak Didi. Iya, Mas Didi Gorawuh. Iki ning ditinggal ya enak kok. Oke, salam satu. Derek Ungon, Deko, mugi Pak Niran tansah pinaringan lancar dan sukses. Soko Mas Bambang, ya, ini Mas Bambang Ibu Jum, Mbah Jum, macan bang, gajah. Terima kasih, ya. Mas Darto, Mas Darto, salam, matur sembah nuwun, Derek Ungon, ya. Terima kasih. Sekali salam kula Mbah Camat Dungwaru, kali Mbah Camat Kota. BLT ini nggih. Kali Bapak Pak Yoyok, Pak Yoyok. Pak Yoyok. Nggih. Wah, milujeng dalu Pak Yoyok. Nggih, terima kasih. Pak Dalang niki saking kula Pak Yanto Podorejo. Oh, Pak Yanto. Nggih, nyuwun gending Sri Huning ditayubne. Matur suwun kula sak kanca-kanca. Kula sak kanca niki sak rombongan nggih, matur suwun. Iki kabeh diaturake. Ya Mas, terus nggih. Nggih Pak Eko. Iya. Sinten Pak Eko? Loh, Anip, Anip Karumia. Oh, dua. Anip karo Mia. Rek, ayo rek. Melaku-melaku nek tunjungan. Rek, ayo rek. Rame-rame pembarangan. Tak ayo tak. Sopo dalam melu aku. Tak ayo tak. Boleh kenalan cahayu. Kalau gitu. Iki putri loro iki anu lho Mas. Apa kuwi jenenge? Kaya jambe sinigar. Saestu Pak niki nggih. Niki yen iso niru aku karo Mas Mukritik gitu. Om Kritik ya. Dadi niru piye? Niru ki tegese kerukunan kekompakan ki diun kaya aku karo Om Kritik. Oh, gila gila. Dadi ora duwe rasa iri, dengki, serai ora duwe. Ngantek aku bingung Pak karo Kritik niku. Piye? Ngantek bingung lu jane keluar kan arepe pensiun, arepe ora ndagel neh jane karena ning Tulung Agung ki semeh 13 tahun jane. Hampir pensiun, cuman kadang-kadang ini kalau bingung. Bingung karena titelnya, Pak. Ya, lek pemain badminton ini kok
pensiun kan gantung raket. Oh. Wah, wih, gagah. Alan Budi Kusuma gantung raket. Terus pemain sepak bola gantung sepatu. Lalu keluar pensiun apa? Gantung cangkem beri rambut. Akhirnya kelas itu. Kelas itu. Kelas itu pensiun gua. Iki lo uang loro gila garap sembarang. Langkeh ini lo garap pak, lo garap pak Eko, ngerti lo, maksudku lo garap itu tak santai malam, lo garap itu loro lagi. Iya. Sementing bujuni kok dulu dulu Eko, nanti santai pak. Ayo, tegas lagi digarapi pola. Lah yo, olah rasa, olah suara, olah suara. Iki napa pak Eko? Dok, tadi sinden aja kulino mikir dingin lagi ini. Ya aja kulino kono, ya, ini salah kulino. Ya mik kayak ini wae. Ya, bahaya, bahaya. Lek 110 berhubungan dengan 220 kongslek. Kongslek. Nah, guru nuneh. Napa Pak? Adip ini kalimian apa ini? Niki mau enten Pak Mundut. Ya saya Pak Marsono sing dereng dipinangkani perahu layar karo sambel kemangi. Nah niku numpak perahu terus gue karo mam sambel kemangi. Iya. Nah, engko nek pomong jrebret gawe kacu kuning. Kacu biru. Kacu biru. Podang kuning. Kacu biru ge. Diaturake sambel kemangi mawon, Dik. Nah, iki to Pak. Kagem bawa ge. Loh, yo rasa. Langsung. Mau kasih sambal kemangi masuk bawa nih RP. Bawa nih. Huha, huha. Sambal kemangi. Ya dijak komunikasi toh, anu. Anu. Mia. Nip, nah, Mia. Sing Mia sing ditegi. Domongi. Aku mas, Mia. Nek doa Nip ki, tipikal wanita yang selalu memikir dengan masa depan keluarga Pak Eko. Oh, Anip ku iki. Angger bocah wedok iki batuke kaya lapangan ngene iki. Iki iso nyenengke nggih omah-omah. Bojoku malah sing tak rapi. Nampa apa-apa wae nrimo. Bojoku iki botake nganti separo. Kok iso separo lho, Mas? Botak kaya saulin. Ndak kan terah kanker otak bojomu iso. Ora tak amin. Coba, Dok. Gak tak amin. Anu, sehat to. Kote sak pinten, Pak? Pak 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 Yudi. Pak Yudi. Ah, iya. Pamane. Yen lima. Udah. Enak, caca, harus jahat timuran ya. Kerasa kemayu dok. Enak, caca. Enak, kurang cingkokmu, durang ngono cingkok eome. Karo bae tak enak, Nah, aku sing suara lulu kaya aku mau. Enak. Lambine ngisor cokot. Sampean yo ngono ya. Ya. Enak iki aja lambine ngisor, kok lambine ngisor dikira tiru-tiru. Sampean lambine dhuwur. Piye Mas, contohno. Enak. Ayo angel Mas, pae munyok. Kaya munyok sak meneh beruk. Coba Rip, Nip, coba. Pak coba. Enak. Iki kaya nek jenggrene. Sak obahe awak iki. Enak. Nah. Ayo Jaja. Iya. Rodok anu, rodok miring, Dok. Wong miring kok lemu-lemu ben ra ketok. Ngono. Guyu ya. Dua orang. Kula lemu ya. Kula lemu. Pak muni. Aku tahu. Kuwi kan teori, Pak. Wong lemu ki nek foto mesti selfie miring. Miring. Ben ora ketok lemune to. Bojoku tahu to. Lemu to, miring. Lah kok cilik, Pak? Tapi mulute kene glembreh kok. Enak. Jileng-jileng. Enak. Terus ge. Asik. Jangan kosek to Pak, jare kon marai sik. Oh iya. Lamis. Esan ya. Aku piye Mas? Amu telu dok, telu dok, telu. Amu langsung ngene. Rasa kerep ae, ngene. Dadi kepen power nak mlaku sik. Hei, jebrek sik. Ya kaya iki to tak tekok. Iya. Poh, boleh kerep. Ojo kasar to Mas sampean ki. Ah, kasar manut. Sakit datiku. Wah, lek kasar sakit hatine. Sakit. Ayo, Kang. Munyok. Cak. Ngel, kadari. Senom. Saiki ya. Sopen. Senom bro kok suara. Ngene. Ayo, ngono. Sik, ping pidho sik iki jar ya. Enak. Iki ya.
Piye lho, Mas? Sing agresif ngono lho. Energi kene. Ya iso aku kan kalem. Kiki lho, kiki lho. Pengin jan. Sawangen to, Mia. Ora disawang. Lho, lho, lho. Ha, ayo. Enin. Enak. Hop, hop, hop. Aja ming loro to. Enak. Jeng, jeng. Jeng, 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 jeng. Jeng, jeng. Jeng, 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 jeng. Ayo, jajah. Terus bisa. Enak. Ayo, jajah. Enak, enak. Iki anu kok kekompakan kok. Ayo. Enak. Ya, ya, ya. Masuk, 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 masuk. Enak, dret, dret, jejet, mentret. Ya, ya, Mas. Jong sini sini, tetap bungkul. Tercari ini nih, pinter nih. Malas, malas. Aja nih, teman-teman. Baik. Piye? Gini. Gini. Oh, oke, oke. Oke, oke, oke. Oke. Iya. Ya. Tahu bojone kluthuk ngene lah kok kayak mentok lu wewer. Ya. Ya. Bokonge ora pundake. Bokonge. Salah neh. Sampe kok. Nyapa kok ngene iki? Sampe lah wis pokoke. Loh, harus bisa to, harus bisa. Kamu sebagai pelatih koreografer. Jan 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 jan. Jan jan jan. 12 kan. Jan jan jan. Eh, Cak, nanti ya, Dok. Gua bakal pulah to karo Dok. Iya. Oke. Udah terakhir ya. Oke, siap. Pak Gepeng siap. Go. Wah, pripun Mas Ridik? Saya, Pak. Ya, Mas Ruduk. Saya, Pak Eko. Iya. Iki tembang-tembang lawas digugah mleh nyatane ya Wiraswara utawa waranggonane utawa pangrawite ya prigel. Mula seniman niku sanipun lak kagungan karya kados mekaten. Anggih. Mula almarhum Bapak Cak Supali nalika semanten ngripta tembang niki, mula nganti beliaunya sampun kapundhut nanging karyanipun nggih tasih dipun saged ngerjeki niki dan barokahi. Nggih. Bener ya Pak Bagong ya? Nggih. Tak supali ya. Nggih. Malah niki kula ngripta sambel bawang niki, sambel bawang kula niki. Judule piye? Sampean. Nggih, sambel. Larase ya, larase gawe slendro ya? Enggak. Gawe apa? Gak nggih anu bawane jajan. Gak nggih apa-apa ya smek bawang. Ing wayah esuk jagone kula. Nangis suara. Muri-muri. Daganganku mak celorot. Dan iki. Tak yo duwe ngene barang, iki lagu jaman kuno biyen. E waya esuk jagone kutub. Enek sing sak sak barakan karo kene. Mbah Jenggot wis kagungan putra. Putrane wis metu jenggote. Pijer nangis bae. Lah yo nangis sik cilik putu jenggot. Amarga mengwati karo jenggate coba nengok sesok tukul dewi tak cukure lah iya sluku-sluku batok batok metu jenggate batok ilah ilu ilah ilu masih romo menyang solo leo-leo payung muda emak jentit kita jenggate jentit lolo loba iso. Kuwi apa lawas itu Mas? Salah salah anu lawas Pak. Oh salah. Nggih. Yo niku. Tak gawe pokoke anger hamong rasa Pak. Mendukung Pak. Mboten kelas kelas to yo. Pur. Nggih. Tebange pur iki sapa no? Lah pur sakmene iki terus dipakan apa Pak? Pite. Terus pite. Jenengmu pur iki piye? Pur pite. Pur wato. Puri. Puri. Pur wato. Puri, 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 banyol ya. Wes ngepres barang banyol. Kok iso?
sing ludeng nek kene. Turi niki lagune ambyar-ambyaran. Canom-nom niki, Pak. Iki lagune pundutane Pak Marsiguru. Napa, Pak? Kolam. Oh, ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Ya. Bila ku lihat, bila rada digawe religi, Nduk. Bila hati kita sih. Bila ingin melihat ika. Sok. Iki anu, iki ekspresimu kudu apik. Bila piye mau katan? Bila ingin melihat Mas. Ika. Mas. Teng. Lawakmu puter, Dok. Aduh, yo. Nah, yo. Caca. Kayak penyanyi India anu, Dok. Bila, nah coba. Bila ingin melihat dia kacleng di dalam nah di dalam ya. Nah terus aku kan malah iki, Mbak. Kok mesti ngarani. Kok malah nyemplak kancane. Kowe pindah rono lho. Kuwi ngene termasuk sepelan apa? Iki dadak wong aku pengen adek kok. Layak lek muni kene wae ngek lho. Di dalam kurang. Bila aku lihat ikan di dalam. Nah. Di dalam kolam ayo di dalam. Di dalam. Bila bila ingin melihat ikan di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening dari Indonesia. Terima kasih matur sembah nuwun. Wah, Jan. Pur, iki enak bubungah kok gene Pak Marsi, Pur. Atur nuwun, Pak. Ah, 50. Ya, Pur. Susuk Slawi. Mas Titik. Apa, Pak? Mang Tutuk. Nggih, Pak. Niki sampun sawetawis dangu gene gegujikan geguyunan nggih, Mas. Mboten nggih. Nggih lek kelantur-lantur malah kirang prayogi. Nggih. Sing baku mugi-mugi sak pungkure pargan menika mboten enten alangan setunggal menapa. Panjenenganipun Bapa Cuk Sinduwi Yasa anggone ngasta pusarane adil wonten ing dukuh sak warga agung dukuh kali sing sambi kala pinayungan kawilujengan air batin amin. Sehat jiwa raga panjang umur lancar rejeki amin. Masyarakat dukuh Mas Didi iki ingkang baku menapa ingkang dados gegayuhanipun piyayi dukuh ing samangke kapimpin dening panjenenganipun Bapa Lurah mugi-mugi tansah kados pamundhutipun piyayi agung wonten ing dukuh kasembadan sedayanipun Pak. Amin. Mas Kluthuk. Siap, kula dongane panggah. Muga-muga sing nanggap selamat, warga masyarakat selamat, sing ditanggap selamat, sedaya pinangan selamat, selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Eko. Insyaallah kapan-kapan panggih malih Mas. Sawon wonten topipun lakon wonten tutukipun. Terima kasih, matur sembah nuwun. Ayo, Dok.